kok mangan banteng sikil nekuk dodoke. Lamun wis bisa ngalahke kabeh koncoan nanging ngertenono ning papan kene wakon sono aku megang lakon ke mati sokan. Gampang gon ngucap ditentok kene papan kene sapa bakal temekane pati Wah, cukup. Sing jaluk kaya lho. sing tak jaluk perang yen nganggo atos sing balung kandele kulit ora ana kerampungane. Bener. Coba sawangan. Iya. Katian apa? Yes. Mong kowe dhewe sing bisa mancilmu. Awujudan kaya ngono. Aku kok bisa. Ojo kakean sumber maju saja kata gedeng. Piye? Maju. Maju. Gurjaka Utama cukup. Wani tenan apa ora? Boten. Boten. Ora wani. Yo kene ora wani kok pecicilan. Patih Mahabani. Kita Rajasa. Perang adat ora wari lan medang. Saka kersane Sang Prabu Pandawaka dirampungake dina iki.
rampung kedhe iki dirampungake dina apa medang bakal manungkul bandera kangkung lebet ana sanduring kreta kagulung suwanke ana Murawari perkara manungkul lan orane aku dhewe ora mangerti nanging sing nemtokake Sang Prabu Makutawangsa karepe apa mula kowe bakal tak kanthi sowan ana ing ngarsa dalem Sang Prabu Makutawangsa mengko apa sing didhawuhake lawan senopati saka Wurawari aja nggodhokake marang aku urung aku munggah ana pendhapa medang aku bakti nemu kuwok dening prajurit medang terus yen pancen kowe sumelang anakku bakal tamaken dadi jamelan mangke kula nggih ayo ingkang atus 100 kilo bakti ana warman mriki siangane prajurit Wurawari tak pasrahke marang kowe kula atur iki aku munggah pendhapa medang yen ana rame tuturamene yui patang saiki sendika wis tandha Jangan kulimas singgo Derek tinangkil lak ya padha rahayu. Pangestu panjenengan dalem. Namung sungkem kula katur wonten ngarsa panjenengan. Jir ndak tampa gawe lega-legane pun kakak. Kados ngaten Dikepenake. ngestokaken dawuh. Mahendra Tata, Raharjo sowanmu mau. Pikanta berkas saha pangestu panjenengan dalem. Agen kula sowan boten wonten alamat setunggal menapa kemawon. Jinamung sembah pangabekti kula kemawon mugi kawula. Pangestune lomo tanpa nomo. Sanget angin. Kepenak. Ngestokaken dawuh. Patih Gita Raja. dawuh tinimbalan Sang Prabu Ing ngarep panjenengan ingsun utusan kelawan jeneng sira sing supaya nyuwak perang antarane Medang lan Wurawari apa wis kok tindakake Gita Raja. sampun malah kapara senopati saking Wurawari sampun kula kanthi sowan wonten ing kraton Kaya ngono ya dikepenake. pangestokaken dawuh Sedulur Maha Bandu. Sang Prabu Makutaraja Napa panjenengan sampun pirsa dene peperangan antarane Medang lan Wurawari dipun suwak? bingung raos ing manah kula perang katembeng kawiwitan kasuwak dene Rekyanapatih Gita Raja ngendika menawi ngersa dalem kepengin pinangke duta saking Wurawari Mboten lepat sedaya aturipun Patih Gita Raja. Pancen sengaja perang adat kula suwak malah kepara. Kersanipun senopati saking Wurawari mboten tuh tandha pitakon pancen sengaja kersa nderek tinangkil wonten ing Pendhapi Agung Kraton Medang. Dulur Mahabandu, Sang Prabu tenane pancen leres perang adat kula suwak jalaran ing ajeng kula sampun sarembak kaliyan
sesembahan panjenengan Mahadewa Adipati saking Morawari. Sembahan kula wonten Morawari. Mahabandu. Nggih. Nggonku sarembuk lawan sesembahan panjenengan boten sanes namung ngepenginaken bedamenipun antarane Medang lan Morawari kalampah Adipati Mahadewa Saruja. Nanging kanthi dalan bebesanan sedulur Mahabandu. Perang adat kasuwak ngersa dalem. Bener bebesanan kalian sembahan kula pun Morawari. Sedulur Mahabandu ndak kira pun pirsa kalamun Mahadewa Bupati Morawari kagungan putra-putri ingkang nami Mahadewi. Menika leres mboten sisip sabda dawuhan Sang Prabu. Panjenengan ingsun uga kagungan putra kagung Pangeran Darmawangsa. Nah, karep kula Mahadewi lan Pangeran Darmawangsa badhe kula jodokaken. Menawi sedaya menika kangge katentemanipun kalih negari Morawari lan Medang, kula namung sendika ing dawuh menapa malih sampun wonten perjanjian antawis mengersa dalem kalian Kanjeng Adipati Mahadewa wonten Morawari. Pancen leres Dur Mahabandu, namung kemawon kersanipun ing manggenipun boten tumpang suh. Dinten dadhaupanipun Pangeran Darmawangsa kalian Mahadewi sampun kula gumathokaken. Sampun dipuntentokaken. Mangke menawi sedulur Mahabandu ngadhep ngersa dalem Adipati Mahadewa monggo kula aturi matur bilih dinten dadhaupanipun Mahadewi kalian Pangeran Darmawangsa Respati manis wulane besar. Respati manis. Nggih. Wulan besar. Nah, nggih. Mila saking menika Sang Prabu sampun terwaca sabda dawuh dalem kepareng ingkang abdi lumengsir sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati Mahadewa wonten Morawari. monggo nderekaken sedulur Mahabandu. Arep nyuwun pamit. Nuwun sewu, Ramani Darmawangsa. Kepareng kula atur sawetawis. Bab apa? Pangapunten saderengipun. Babakan anggen panjenengan bebesan. Kalau panjenengan sampun ngendika menawi antawisipun Medang kalian Morawari. Menika badhe ngawontenaken bebesanan. Bener. Putra-putri saking Medang panjenengan dhawuhaken kalian Kang Putra. Kalian putri wonten ing Morawari. Nah, menapa sedaya menika sampun panjenengan kalih? Gene apa diajeng matur sing kaya ngono? Jalaran ingkang lampahi Kang Putra. Kenging menapa ing kalenggahan menika panjenengan sampun nemtokaken. Jawabipun temanten benjang dinten Respati manis. Ing kamangka Darmawangsa dereng mangertosi kahanan menika. Nggih mangke menawi Darmawangsa menika sagah dhawuh kalian Mahadewi. Menawi boten, menapa panjenengan boten badhe lingsem? Aduh, Kalian Kanjeng Adipati ing Morawari. ibune Darmawangsa Lanjut. ya manggon perkara kuwi. Pun Kakang Ki kalimput lan kalipyan kalamun putramu Pangeran Darmawangsa durung ndak tari luwih dhisik. Menika panjenengan ingkang tansah ngendikaaken dipun gega kalian patih wonten ing Kadipaten Morawari. Mangke menawi sampun dumugi wonten ing Morawari, matur wonten ngersanipun Sang Adipati dipun temtokaken benjang Respati manis dawuhipun temanten. Menawi Darmawangsa Kang Putra mboten sagah, ajeng kados pundi kedadosanipun? Suya diajeng ya muga-muga wae putramu rambatal dawuhe ramane. Ya mugi-mugi kemawon.
Budhaka Utama, Siklus. coba tumeka ning dalem kasatriyan panjenengane sun ngersakake suwane Pangeran Darmawan. Hitaraja, muga-muga wae putraku Darmawangsa ora batal dawuhe panjenengane. Upaminipun kok boten kersa nglampahi, waduh panjenengan bakal wirangan. Pancen bener Hitaraja. Wirangan harus pati males menika namung sedang kok. Kene Ger. Darmawangsa putraku bocah bagus. Wonten dawuh penimbalan. Kaget menapa ndak timbali? Mboten lepat diring kemawon wonten karampungan. Anggen kula ngayahi jikan. Kasar wonten suwanipun Gurga Gautama. Menawi wedal sak mangke kula penimbalan ngersa dalem Kanjeng Rama lajeng mepuhi gantosipun. Nah, pancen ana wigati kang mligi kanggo sliramu. Coba sawangen Rama iki wis sepuh. Pindhane Sang Bagaskara mentiung ngulon parane teges cedhak marang angslupe adoh kelawan pleteke. Njur sapa meneh ing mengkono kang gumanti nglintir dewa keprabone medhang mung kejaba jeneng sira. Nanging Darmawangsa jumeneng ratu kudu pana ngenani bab patang perkara. Siji kudu pana ngenani olah tata keprajan, loro sikeping kaprajuritan gelaring perang. Sing angka 13 kapanditan sing pungkasan kudu sambut silaning akrami. Apa putraku Pangeran Darmawangsa wis ana padikan wanita kang gambuh nyang rasamu? Kanjeng Rama dalah kanjeng nadung duduka ing kathah. Jalaran ingkang putrapun Darmawangsa menika saben dintenipun tansah nengenaken anggen kula gladhen olah bela diri, olah tataning kaprajan saengga niwakaken dhateng ngenani wanita citanipun. Saklebeting manah kula tasih sepen ngenani dhateng katresnan. Cetane durung ana wanita sing gambuh ning rasamu. Nah, Durung duweni katresnan. Leres ngaten iki. beneran. Duh, tansah nengenaken bab kewajiban. Oh, Ibune. Rumangsane dados putra pengayoman wonten ing medhang piyambakipun kok. Anjen patut lan pantes kalamun ing mengkone ngayomi kawula ning medhang. Menawi ati cobi panjenengan blakakaken kemawon. Kaya ngono. Ya, Ruli, nek pancen durung ana padikan wanita minangka garwa kanggo sliramu, Rama wis duweni pilihan kanggo sliramu, Darmawangsa. Rama sampun anggadhahi pilihan salah satu dari wanita Iya. ing mangkinipun dados garwa kula. Rama mugi kersa enggal paring dawuh dhateng ing putra. Lajeng pawestri kala wau sinten lan wingking saking pundi? Putri kang bakal ndak jodhokake kelawan jeneng sira Mahadewi putrane Bupati Worawari. Koyang belum penggalih. Sadong sewu. Kenging menapa putri pilihanipun Kanjeng Rama minangka judul kula. Menika kedah Mahadewi putri saking Kadipaten Worawari. Jalaran menapa? Darmawangsa menika srawung kemawon dereng. Nggih menawi Mahadewi menika ayu, menawi boten lho. Ibune coba tuturana Ibu. Darmawangsa, aja kuwatir. Putri Mahadewi saka Worawari kuwi wis kondhang. Endah sulistya ing warna.
akeh para kakung sing padha ngalembono marang ayuning pasuryane Mahadewi. Dadi waton ramamu ngendika wanita sing dadi pilihane kanggo sliramu kuwi percaya wae to, Ngger. Angger sliramu kuwi saguh mengko enggal didhauke rasa kuwatir. Ayu kok, Ngger. Kondang tenan kuwi. Rasa kuwatir Darmawangsa. Nun dalem sewu. Menawi Mahadewi menika ayu menggaipun Rama Dalaipun. Ning dereng kinanturan ayu menggaipun Darmawangsa. Jalaran menapa? Ingkang dipun wastani ayu menika mapanipun wonten saklebetipun ati. Wonten tetembungan. Wingko menika badhe katon kencana menawi ati menika tresna. Ning dawuh kosok wangsulipun. Kencana badhe katon wingko menawi ati menika babar pisan boten tresna. Kaya ngono, Mahendra Datta. Ayo. Ayo Kang Masmu dilingke. Coba dilingke no. Ben saguh. Kang Mas Darmawangsa. Lajeng Mahendra Datta. Saderengipun kula matur pilatur kula menika lepas. Kula nyuwun pangapunten Kang Mas. Jalaran kula sampun wonten lancang nuturi dhumateng panjenengan. Kang Mas Darmawangsa. Monggo to panjenengan menika nderek napa ingkang dados dawuh pangandikanipun Kanjeng Rama dalah kanjengipun. Kersa panjenengan menika dipun dhawuhaken kaliyan Kang Mbok Mahadewi. Menapa ta kekiranganipun Kang Mbok Mahadewi? Dasar pasryanipun ayu putra Nalendra saking Kadipaten Worawali sampun pas lantrep bilih dados garwa prameswari Kang. Kang Mas Darmawangsa. Yen ngantos panjenengan menika boten kersa dipun dhawuhaken kaliyan Kang Mbok Mahadewi. Panjenengan menapa ingkang badhe dipun sandhang Kanjeng Rama dalah kanjengipun Kang. Monggo to. Panjenengan menika welas kaliyan Kanjeng Rama dalah kanjengipun. Kanjeng Rama menika sampun sepuh sampun diwanginipun panjenengan menika lengser kawibawan wonten Kadipaten Medang Kang Mas. Monggo to. Panjenengan kersa nggih didhawuhaken kaliyan Kang Mbok Mahadewi. Kadang munom wae kaya ngono. Darmawangsa. Welas kelawan wong tuwa. Menapa kepareng kula niku atur pembo. Oh iya tak parengake kita aja. Ger Pangeran Darmawangsa. Wong rabi ku enak kok, Ger. Nah, Upamane aku kok ora isin anak karo putu roba rabi. ngerti. Dengan ki kaya aneh. Panjenengan kepengin Lampahi kemawon. menapa tasih kiat? Kakang, tasih kiat. Tasih kiat. Boten kiat iki pun Upami boten kiat. kagungan garwa malih. Pun manut kemawon. Turun kemawon. Rama dalah panjenengan. Nami jejuduan. Minggah wonten ing bebrayan agung. Menika kedah kanthi nambaran raos tresna lan tresna. Ning upami kula menika mboten tresna kalian Mahadewi. Kula kinten ing mangkenipun kelampahan minggah wonten ing bebrayan agung. Kula kinten boten badhe saged mulya. Kula Darmawangsa. kepeksa ingkang putrapun Darmawangsa mupu boten saged anglampahi. Darmawangsa. Jebul kaya ngono kuwi. Ing ngarep Rama wis ngendika, ibumu uga wis paring pitutur kelawan kowe Respati manis mulane besar iki dina dedaupanmu. Lho kok sekecap bareng sakecap karo ramamu. Kowe kuwi cilik ndak gedhekake, bodho ndak pinterake, ndak ramut, ndak rumpaka, nanging bareng wis dewasa jebul wani mancahi gawe wong tuwa. Darmawangsa, swargane wong tuwa iki ra mung merga dikirim sega sing putih, iwak pitik sing utuh, nanging mulyane wong tuwa nek ana anak mbangun miturut kelawan pituture wong tuwa. Nanging malah kowe kok ora. Beda karo Panyokra Bawekya. Nek pancen kowe ora gelem dhaup kelawan Mahadewi. Wiwit dina iki perang adat Worawali lan Medang bakal ndak wiwiti. Ngerti? Nanging Darmawangsa,
perang adat Worawari lan Medang. Medang senopatine dudu Gurda Gautama. Senopatine dudu patih Gita Raja. Nanging senopati Medang bapakmu Dewi Prabu Makutawangsa. Nanging Darmawangsa ing mengkone kalamun bapakmu perang tanding kelawan Mahadewa Bupati Worawari. Nganti bapakmu gugur ana Medan Logo. Nganti aku mati ana ing Medan Logo. Dikubur dipendhem sak dedek sak pengawe. Aja nganti pisan-pisan kowe nyekar ana ing kuburing bapak Prabu Makutawangsa. Bacot anggen panjenengan paring dawuh kados ngaten. Loro atiku iki. Anak ora nurut karo wong tuwa. Panjenengan kok ngendika ngaten putra panjenengan mboten namung Darmawangsa. Bakune ora gelem kawin karo Mahadewi. Nek aku mati ora sah cedak-cedak ngokak-ngokak patuke bapak. Sampun ramane sampun. Gregeten aku. Sampun kados ngaten. Nami kelatuk sabdo pangandika panjenengan. Monggo kula limut. Darmawangsa putra panjenengan. Menapa rombongan ngendika ing kados ngaten. Nuwun mugi kersa Rama njabel menapa ingkang dados sabdo pangandika panjenengan. Darmawangsa. Yen sliramu manut marang apa sing dadi ngendikane Rama. Ora bakal ramamu ngendika sing kaya ngono. Ing arep ramamu wis ngendika suwarganing wong tuwa. Kuwi nek ana anak sing bangun miturut marang apa sing dadi ngendikane wong tuwa. Kula njaluk ati banget. Gelem bos kamu dahak lawan Mahadewi. Kendratan Medang ora tansah peperangan. Ben padha tentrem ben ora akeh sing dadi korban dongeng. Mung sliramu sawiji sing bisa nyelametake wong Ibu mung jaluk kuwi ora jaluk apa. Darmawangsa. Rama bakal njabel sabda kang wis kaweca. Nanging waton kowe gelem daud lawan Mahadewi. Penengaten Darmawangsa pun daud lan Mahadewi lho. Kowe gelem ya? Rumaos paring sanget raos sing manah kula menawi kang putra menika sagah dawuh kalian Ngono Mahadewi. wae kok ngenteni Rama nesu, Rama muntabah nggih. Ing ngarep matur yen gelem dicawke karo Mahadewi Rama lak ya ora ngamuk. Sago tenang yo nggih ya. Kula saged dalam Sepati manis iki wis cedhak. ning upami benjang sampun kelampahan. Wonten pahargyan tepuking punang temanten. Dereng kemawon wonten temanten sepasar bubar. Sampun harus nutuh dateng. Rosa. Menawi ngaten kula saged mesthekaken. Menawi Darmawangsa anggenipun matur menika kanthi kepeksa ing manah. Jalan piyambakipun watosaken kawilujengan panjenengan ramane. Nanging sapa wonge? Wong tuwa krungu tembunge Darmawangsa, kula purun nglampahi dhaup kalih Mahadewi Rama. Nanging mangke menawi wonten temanten dereng sepasar bubar, ampun nutuh kula kaya ngono kuwi Rama njur Kang kepiye? menapa ingkang badhe panjenengan sandang menawi kedadosan ngaten. Gita Raja kepiye ana lakon? Ampun ngantos bingung. Sepasar niku 36 dina. Iya. Sinten ngertos mangke dungkap 36 dina Darmawangsa kersa nglampahke.
Ya bane udara ngertos sinten niku. Nek wis weruh ayune sengsem. Menika leres Rama. Emangkenipun kula ingkang badhe ngripe kalian Kang Mas Darmawansa supados kersa didhawuhan kalian Kang Mbok Mahadewi nggih Rama. Wis sago ngripe Kang Masmu. Mesti kemawon kados ngaten. Yen pancen kaya ngono ripi yen yo nok yo. Wis tak akeh dawuh. Daraja cepak ki borampen kanggo dedhaupane putra-putri. Mangestu aku dawuh. Ayo ayo. Cukup, Udayana. Udayana, yen to ngenani olah bela raga, aku ngaku kalah limpak karo kowe. Nanging yen to ngenani Aji Jaya Kawijayan, aku moh kalah karo kowe. Kula kanthi kuwi ben kowe percaya mulai papan kene bakal tak buktekake. Coba sawangen wit kang gedhe kae bakal tak tamani Aji Jaya Kawijayan. Aji tapak ini. Yot. Dening menungso mesti wae menungso kuwi bakal cekelan dadi pantang ngerti. Yen ngono kok aku kepengin. Ora kok jeneng pamer. Sawan kae Kakang Madekan. Iya, Kae wujuding watu kang gedhe. Mbok menawa kabeh mau bisa ambyar sak walawan kanthi aji. yen pancen kaya ngene dibuktekake wae. Kawijayan sing mentas wae tok cake iki dikirisi Udayana. Kabeh mau entuk panggung mentahe Bapa Resi Parwayana Kakang. Udayana ing antarane kowe lan aku wis padha-padha nampa luntrik Aji Jaya Kawijayan saka ngersane Bapa Guru Parwayana. Lho kanthi kuwi ing papan kene aku mung kepengin mbuktekake endi murid sing angka nomor 1 ing Padepokan Radas 5. Lho kanthi kuwi ing papan kene kowe tak tantang gelut. Aduh kasedan. Yo, aku kudu tanding ngadu arep mesti wae. Mergo aku kepengin ngerti endi murid sing angka nomor 1 ing Padepokan Radas 5. Yen pancen kowe ngono, tak ladeni Kakang. Ngono.
Yen pancen kowe ngono ayo. Bareng-bareng adu siunge Bathara Kala. Kowe apa aku sing dikelang dadi klathak. Aji tapak pisau. Udayana lagi apa dong apa kita nggen? Kakang ben iki mohon kula diadeni kalian Kakang Madhe Tantra. Gladen. Nggih. Udayana. Ya. Aku kautus Kyai ini si Parwayana supaya ngulang murid sing sewetan. Oh ngaten sih. Tepareng nyuwun pamit. Jane kula niku nggih gumun. Kamangka anggenipun geguru wonten ing Padepokan Radas Liman ing antawisipun kula lan Udayana menika langkung dan kula. Nanging sareng kula niku adu aji kalian Udayana. Kula sing ketumplek, kula sing keok. Jane ngoten niku sing lepat niku kula napa sinten? Nek perkara iki cetha sing luput gurumu Kyai Nersi Parwayana. Kok saged ngaten? Iya, mergo gurumu Kyai Nersi Parwayana iki nggone ngekulang murid Mbang Sindhe Mbang Siladan. Mbang Sindhe Mbang Siladan. Entuk Udayana timbang Sindhe nek kuwe timbang Siladan, nggih. Ngaten. Ya ora bedane kae ana gelas loro. Gelas kalih. Sing siji diisi kebak, sing siji diisi separo. Ingkang dipun isi kebak niku sinten? Udayana. Lah ingkang dipun isi separuh. Cetha nek kowe, nggih. Kula Ya. layak kula koplak, Guru. Ngateni wong. Lagi krasa ta kowe iki nek koplak. Madhe Tantra. Saupama aku dadi kowe, ngopo kok isih sendek kuthi-kuthi ning isore Kyai Nersi Parwayana? Mendhe golek guru liyane wae sing bisa minterke kowe kok ya. Kula kedah pados guru sanesipun. Golek guru liyane saliyane Kyai Nersi Parwayana. Nanging Guru, menapa nggih wonten sakiwa tengene Padepokan Radas Liman niku wonten guru ingkang langkung ampuh ketimbang Guru Parwayana? Ana, nggih. Ana. Wonten. Ana guru sing luwih ampuh tinimbang Kyai Nersi Parwayana. Lajeng sinten menika, Guru? Pengen weruh? Nggih. Ora ana siji loro ya aku dhewe, nggih. Sampean? Ya, Sampean piyambak? Aku dhewe sing sago dadi gurumu. Ngopo kaya bareng ngerti nek aku sago dadi gurumu kok larang guyu lho ya? Guru Ken Arang. Panjenengan menika pawaan wanita kamangka menika wonten tembungan jengen wanita niku sarwa ringkih. Lho panjenengan menika kok ngendika kalamun to panjenengan menika langkung ampuh, langkung sekti ketimbang Bapak Guru Parwayana. Kula mboten ngandel ketumpel. Madhe Tantra. Nggih. Saka rumangsamu dume aku wong wadon tung sak-sake wong wadon ngono apa piye kok ya? Yen to kowe gelem dadi muridku iki bejan munggomu Madhe Tantra. Kok saged ngaten? Iya, mergo kowe nek gelem dadi muridku ing kene kowe bakal tak wenehi ilmu njaba jero. Ilmu kok ilmu njaba jero niku werdinipun kados pundi, Guru? Ilmu njaba. Nggih. Ing kene kowe bakal tak dadekke menungsa sing sekti. Dukdeng sama ladeng pilih bobot pilih tanding. Dibacok mlorot, Mlorot, dibedhil bedhil mecicil. disuduk mantuk-mantuk. Lah ingkang ilmu jero. Ilmu jero. Nggih. Kowe bakal tak wenehi enak lan kepenak, nggih. Enak lan kepenak. Guru Ken Arang. Enak lan kepenak niku wujudipun napa? Wujude Nggih. nek wujude iki ya ora bisa tak wenehi weruh ning papan kene kok ya.
Lah nggih werdine enak lan kepenak niku dos pundi? Enak lan kepenak ing kene kuwi bakal tak wenehi. Hah? Dados cetanipun kula kedah ngeloni sampean. Lho, jikira wong sekolah kae bayar lho, Nggih. Guru kenaran. Sampean iki dos pundi to, Limrahipun jengen murid niku bayar kalih guru niku nggih bayar duit. Lho niki kok aneh. Jengen murid karo guru, murid bayar karo guru kok bayar kelon. Niki dos pundi? Madhe Tantra. Nggih. Lumrahe wong sekolah iki bayare dhuwit bondo donya. Nggih. Ning iki ora bayare hohohe. Lho ngono kuwi kebejan nggomu lho ya. Wis tak dadekke menungso sepi sing tak wenehi enak. Ning kula moh. Emah. Nggih. Lho sing mbok tapek iki apane? Madhe Tantra, opo wis tuwa ngono apa piye? Boten perkawis niku. Lah Mergo perkara tiyang apa? kathah niku sami kandha. Nak ndemeni bojone liyan niku dosa. Besok nak mati kejegur neraka kula moh. Madhe Tantra, Nggih. Madhe Tantra. Ndemeni bojone liyan iki dosa. Nggih. Dosa iki nek konangan, nek ora konangan walah. Nek ora karo-karuan, Nggih. Tenan ora ngapusi. Dosa niku nak Nek konangan. konangan. Ning nak boten Nek ora konangan, konangan lah ngerti rasane sepisan wae pengen takok tunggale. saestu lho. Tenan kok, Nggih. Watene wong iki. Wah cilaka. Wis to, ora usah dadak kuwatir. Penak-penak Nggih ora ngarang ngrekasake kowe. Ning kok upami mangkinipun ngantos katingalan kalian Bapak Guru, panjenengan kedah tanggung jawab. Rasa kuwatir. Mengko saumpama nganti kadengangan gurumu Kyai Nirsi Parwayana aku Nggih. sing tanggung jawab. Saestu lho. Ben ra kawistanan yo nganggo cara to Nggih nek ana wong akeh etok-etok ra ono sesambungan apa-apa aku lan kowe. Ngaten. Nggih, menawi ngaten badhe kula tampi katestan panjenengan. Tenan? Saestu. Kok tampa? Nggih. Ora ngapusi Nggih. Boten. Aduh Nggih. Atas pundi? Seneng atine guru Nggih. Nggih. Mergo ngene yo Nggih, Nggih. sejatine iki wis suwe banget. Aku kira ngrasake teteh sing katresnan saka gurumu Kyai Nirsi Parwayana. Mergo napa? Mbok sawan kita to gelar ki esem gemuyu. Nggih. Nek sejatine batinku rekoso ngenis jroning ati. Mergo gurumu iki ora kelan apa-apa Nggih, mung borong gawa tok. Guru, rumaos tenyuk sak lebetipun manah kula, sak sampunipun kula niku mirengaken panelasaning dalam panjenengan. Pramila saking menika, kula upamekaken panjenengan menika salah setunggalipun tiyang ingkang nembe kelas. Pramila kula ingkang saged nambani rasa kelak kula wau. Kenapa sing dadi kancamu? Ibarate aku iki lagi lara mung kowe sing bisa nambani larane. Kula kuwi lho Nggih. Dene aku jaluk kanthi banget senenge atine guru. Ngono kok bakal nyawani sesune kowe gede dibanding. Menawi kados katen boten kirang sadang capinan kula badhe mutehaken sepinten katresnan kula ing sumadu dumateng panjenengan. Yo pancene kudu kaya ngono. Kok bukteke sekira gedene katresnanmu kang tumanduk marang guru mergo ngopo? Nggih. Aku ngrumangsani wis setengah tuwa kowe isih bocah. Nggih. Engko gek mung lamis mung pengen dadi menungso sing sekti, Madhe Tantra. Guru bab perkawis menika panjenengan ampun waslan sumelang. Sinaosa sampeyan niku mumpun yuswa sepuh, nanging menawi kula ingkang nyawang, sampeyan niku kados prawan umur 17 taun. Tasih Nggih. ketok medhu, tasih ketok kemromyos. Pripun? Jian pinter tenan kowe nggonmu ngalembono gawe senenge atiku. Lah wong kaya ngene kok kaya perawan umur 17 tahun ki nek nyawang saka sedotan apa piye? Nanging ya? niku saestu kok, Guru. Saestu. Tenan? Nggih. Ora ngapusi? Boten. Aku kang ke tamanmu. Waduh Nggih. Lagi ngene wae atine guru rasane terancam-terancam. Kaya sepisanan juga karo wong lanang lho Nggih. Saestu nih. Tenan guru ra ngapusi. Ora beda kelawan yani.
benten kalih ingkang kula raosaken Guru. Sing kula rasake piye, Nger? Sak sampunipun niku kula kelampah caket kalih sampean. Raosipun niku ndredeg. Pancene Joko nek pisanan cedak karo wong wadon ki mesti ndredeg. Mengko nek wis ping pindho ping telu alang, Nger, yen ndredege ilang, Nger. Iso. Kepenake. Kari kepenake. Satemago droku sampun marem napa dereng? Marem sing atiku, Nger. Saestu. Seneng banget bebasan ra bisa tak gambarke. Kanthi tetembungan ngopo wae, Nger? Nah, rening kula niki pun bayar kalih sampean. Wis Kula bayar. nagih janji. Janji? Nggih. Janji apa, Nger? Lho sampean iki dos pundi to, Guru? Sampean kala wau rak ngendika, madhe tantra. Kalamun to kowe bisa nyeneng-nyenengke atiku, ing mengkone kowe bakal tak weni Aji Jaya Kawijaya. Oh, perkara kuwi ra usah dadak sumelang. Aku ra bakal selaki janji mergo ing kene kowe wis gawe senenge ngatine guru. Ngene yo, Nger. Kowe bisa dadi menungso kang sekti. Ning kowe kudu kecondokan kitab Tripitaka. Kula kedah kecondokan kitab Tripitaka. Siap? Lajeng sinten kagungan kala wau? Kitab Tripitaka sing duweni rano liya ya Guru Mursi Parwayana. Lajeng caranipun? Carane ben duweni kitab Tripitaka kudune dicolong, Nger. Tak colonge. Madhe tantra. Iki arep ngopo to, Nger? Kula niku badhe nyolong kitab Tripitaka. Lho kok malah sampean candhek niki dos pundi? Ngene iki lho bocah isen nomar tumindak iki grusa ora mikir burine. Nek kowe iki sing nyolong kitab Tripitaka mengko bakal konangan madhe tantra. Menawi mboten kula yang tumindak lajeng sinten ing nyolong kitab Tripitaka kala wau? Ben ra kawistaran ora ana liya sing nyolong aku dhewe. Panjenengan piyambak? Iya. Saestu niku? Tenan. Ngene iki lho, bot-bote duweni yang isen nom dadi maling ya tak lakoni. Niku nggih pun lumrah. Saben-saben wong tuwa duwe pacar wong enom, tetep wong tuwa iki tetep Wong tuwa sing- korban. Oh. Sing korban. Aroba niku nggih korban niku. Oh ya wis ra apa-apa. Kanggo mbuktekke gedene katresnanmu kang tumanduk karo kowe. Ning kene ya Madhe Tantra. Sadurunge aku njaka nyolong kitab Tripitaka, aku njaluk kok sangoni Angger. Sampeyan pun sangu. Siap. Kula niku mboten gadhahi dhuwit nggih Guru, kok sampeyan iki malah njaluk sangu iki dos pundi? Madhe Tantra sing tak karepe iki ra sangu dhuwit ya nggih. Lagi sangu napa? Walah, lho iki gedhe kok goblok ora karuan. Kula niku gedhe nang kula niku gedene gedhe gombong, Guru. Ngono tak ndarep diduduhke njuk sangu apa kok ya? Blokoke mawon. Ben kula niku gampil anggen kula nampi. Nyuwun sangu ambung. Lho, Mateni wong kula isin dulu. lho kok isin iki isin karo sapa ning kene isine mung aku lan kowe rasa dadak isin. Nek kowe isin aku tak merem ra tak ingeti. Wonten tiyang kathah niku lho. Hah? Wonten tiyang kathah ngono. Kae anggepen ora wong yo nggih kemana penyakit beras ngono iki. Nggih. Badhe kula sangoni. Tak merem aku kowe isin. Didongake muga-muga aku kasil nyolong kitab Tripitaka yo Madhe Tantra. Iki wis cetha. Besok nek aku mati mesti gejegur neraka aku. Mergo aku murid wani ndemeni bojone guru. Yo, bab perkara neraka tak pikir nguri sing baku aku dadi wong sing jadul. Kowe ngarep peksi jaman ucap jambo. Iku
Rajas Liman kok beda karo padatan. Akeh aswajat sing padha baung. Manuk sing padha muni, padha ngoceh. Adat rupiane ngene iki arep ana maling. Ya. Manut marang nata batinku. Maling sing arep nyolong ki ora nyolong bondo donya. Ning sing arep dicolong ki kitab Tripitaka. Ya. Kayogane ben maling engko kecelek. Tripitaka tak singetke luwih dhisik. Wirangan kowe. Lumrahe maling kuwi mesti lanang. Ning manut marang mata batinku, maling bengi iki sing ana Rajas Liman kok wedok kok Nyai. Alah mboten enten maling kok wedok niki lumrahe nggih maling lanang. Anu, terus putih niki Kyai niki. Iya. Ngene lho, maling wedok kuwi sing dicolong ki tenane ora bondo donya ki ora. Ning sing arep dicolong kuwi ora liya mung kitab Tripitaka kok Nyai. Iya panjenengan iki lho. Maling wedok nyolong kitab Tripitaka niki ajeng dingge napa Kyaine? Maling wedok nyolong kitab Tripitaka kuwi mung arep dingge torok kok. Dingge torok karo wong lanang. Ala Kyai panjenengan iki lho. Rumaos kula tiyang wadon ing Padas Liman iki mboten wonten ingkang kados ngaten. Tiyang wadon ing Padas Liman iki lumpeng galeng mboten ana, mboten ngene kejawine kepepet. Mboten wonten ingkang kados ngaten Kyaine. Ngene lho Nyai ya. Jeneng tembung maling. Tembung maling iki ngemal barang sing ora eling. Beda lek karo copet. Copet napa Kyaine? Copet iki tangane ngencup, awake mepet. Mula copet kae yen arep nyopet mesti mepet ngene, tangane mesti ngencup ngene. Golek copet. Ya rayune Nyai. Aku kok isih diwenehi eling. Dadi sadurunge kitab Tripitaka iki dicolong maling, iki luwih becik tak slametke, tak singetke. Anu, tetes kitab Tripitaka? Pun panjenengan singetke? Iya. Mboten sios dipun colong maling. Ora, mergo aku isih diwenehi eling. Ben malinge kuwi kecelek ngono lho. Walah Kyaine pinjam niku kok jan pinter tenan. Lho, kok pun mangertosi nek kitab Tripitaka niku ajeng dipun colong maling pinjam niki Kyaine. Aku kok. Lah saniki terus wonten putih kitab Ayo Tripitaka. isih tak singetke tak jupuke ya.
Oh, wong tuwek kok isih ngerti ane kitab Tripitaka arep tak colong ra ngerti jelok kasar buang kok. Bosen aku duweni bojo kaya ngono. Iya, bojoku apike ya. Ya ini. Lono wong wedok kok nyedake bojo ndang bongko. Sinten mboten wonten yaine. Olah, ngerti ngono tak wani obat celeng ditang buang kok. Iya. Mboten niki lho tangga niki lho. Wong duweni bojo tuwa kok ajeng diparingi obat celeng mesake kula ngaten kiyaine. Ora tangga ta? Nggih tangga. Dudu kowe ta? Mboten. Iya. Iki slamete kitab Tripitaka kita slametke. Nyai Kenaran. Jane aku tak takon ya. Kowe iki isih seneng karo aku apa ora? Kenapa menyamika tamret kekawis menika kiyaine? Lair batin kula tresna kalih panjenengan. Banget tresnane kula kalih panjenengan iki saben Indonesia nemung tansah ndedonga. Rina wengi muga-muga penyamika ingkang dipun pundhut kang kuasa kiyaine. Iya. Jajali ngono kuwi. Anu mboten karepe kula dipun paringi yuswa dawa kiyaine. Ngono. Tak kira yen nyengkake umurku. Boten kok kiyaine. Mergo ngene lho Nyai. Rikala aku oleh kowe iki jaman semono aku ki udakara umurku ki wis 75 taun. Kowe tak pek bojo mbiyen ki isih udakara umurmu ki 17 taun. Ngono. Aku kok samar-samar ngono lho Nyai. Ning kowe lak ya isih seneng karo aku lahir batin. Lahir batin, kiyaine pun to mboten samikir maneka warna. Kula tasih tresna kalih panjenengan kiyaine. Tenan kuwi. Nggih. Ya ora dadi boyo penopo. Ngene ya Nyai. Rening aku iki umurku wis ya 80 tegese wis tuwa.